Musik von Gamma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana guys, karena aku neng channel lagi, channel Nondut Deso Soso guys yo. Dino ini aku nonang guys neng daerah Mojo Tengah guys yo, Kecamatan Menganti guys yo. Neng ini ono acara biasa acara tahunan sedekah bumi guys yo, tahun 2023 guys yo. Ayo apa guys yo, rame nih sapa sedekah bumi nang desa Mojo Tengah guys yo. Kalon bareng-bareng ra guys yo. Sadurunge tak ucapno matur suwun sing wis subscribe ning channelku, like, komen, oke. Okay. Ana saran dan kritik di komen guys yo. Jadi aku tambah so semangat maneh nang konten guys yo. Oke. Okay. Hey, action no, eh. Ayo. Loh. Ayo. Nah, iyo. Yang ngomong mlebu YouTube kuwi lho. Oh, wes lho. Halo, ngono. Oh, TV. Halo, halo. Duwe, ayo, ayo, ayo. Bagi-bagi duit iki Bapak Lurae, bagi-bagi duit guys yo lho. Oh. Bapak Lurae bagi-bagi duit guys, ayo. Ayo maju kafe maju. Ayo. Ayo ayo ayo. Oh, Bapak Lurae bagi-bagi duit guys yo. Thank you.
dua wis entek. Guys ya Allah.
Ternyata wes rombongan terakhir guys yo. Ini wes terakhiran guys yo. Yo wes guys yo. Sampai tengok kena video ku nang sedekah bumi Mojo Tengah guys yo. Ojo lali like, comment dan subscribe. Jadi aku tambah semangat lek nggae konten-konten selanjutnya guys yo. Matur suwun, matur thank you, terima kasih. Sampai ketemu nang video-videoku selanjutnya. Oke. Okay.